Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallama, man sholla alayya sholat alaihil malaikatu ma sholla alayya, fal yuqallil inda dzalika awil yuksir. Man utawi sapane wong iku sholat lamun maca donga selawat sapa man alayya ing atase ingsun sholat mongko dunga akan nyuwunaken rahmat alaihi ing atase man sapa al malaikatu malaikat masallah selagine maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun. Fal yuqallil mongko becik ngidik sapa man inda zalika nalikane mengkono-mengkono salat alaihil malaikatu awil yuksir utawa becik ngakeh-ngakehna sapa man ngoten nggih. Di dawuhi Kanjeng Nabi, sapa-sapa maca selawat ing atase ingsun, sapa-sapa maca selawat utawa sapa-sapa maca selawat niku disuwunna rahmat kalih malaikat sak suwene dhewe maca selawat niku ngoten. Mulane terus Kanjeng Nabi dawuh, ya nek wis ngene ya sak karepem wis seneng ngakeh-ngakehna maca selawat to seneng nyaitikna maca selawat ya ngoten. Niku dawuhe Kanjeng Nabi ngoten. Mulane kula sampeyan niku kadang-kadang nggih nek maca selawat ya tiba rasa-rasen tiba keliwatan nggih. Pamane kok malam Jumat melok jamaah tahlil niku nggih pun ya maksudnya timbang ora blas niku kan tengene tahlilan niku pun nenten Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi wa sallim. Ingat niku enten bacaan selawat. Allahumma sholli afdhalash sholati ala as'adi makhluqatika nuril huda sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa dan seterusnya dan seterusnya. Ini ku kan maksudnya kita niki kan kelase dadi wong niku kon golek apik niku kan abot gitu. Golek apik sing japuke dadi enteng nggih melok jamaah tahlil ngoten niku melok maca selawat saisi-sisi dini-dini cek ra iso ya wis menengae ning kono ya wis melok ndapuk wong sing maca selawat ngoten. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna aulan nasi setuhune luweh utama-utamane menungso bi kelawan ingsun iku aksaruhun luweh akehe nas alaiya ing atase ingsun apane salatan oleh maca selawat niku dawuhe Kanjeng Nabi sok dina kiamat niku wong sing paling utama niku sing paling akeh oleh maca selawat ngoten. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi aksiru ngakeh-ngakehna sapa sira kabeh minas salati sanging maca selawat alaiya ing atase ingsun yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Khususnya dina Jum'ah niki kita dikengken ngakeh-ngakehna maca selawat. Lah maca selawat niku nggih nek tahlilan ya wis karek enut sing diwaca imame Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi wa sallim adad niku nggih karek ngenut. Lah nek umpama kula sampean pengin ngakeh-ngakehna dhewe ning omah nggih
sing nayah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad niku khususe dina Jumat ngaten niku. Cilekno sampe. Cilekno sampe. Dim. Allahumma sholli afdhalash sholati ala as'adi makhluqatika nuril huda sak piturute niku sing diwaca teng kene jamaah tahlil. Nah, selawat niku nggih kata. Lah, katae niku mergo kata sing disusun kalih para ulama digandengi donga. Termasuk kaya dene selawat nariyah, selawat munjiat niku selawat terus digandengi donga. Ngaten niku. Selawat Badar lan sak piturute niku asline ngoten nggih kangge nyemangatne kula sampean iki digawe lagu. Ngoten. Nggih rasa dibanding-banding luweh apik endi sing nganggo lagu-lagu Shalatullah Salamullah ala Thohir karo sing mamah dhewe sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nggih rasa dibanding-banding nggih pokoke kula sampeyan niku nggih wong ngengon awak mawon wekase Kanjeng Nabi kon ngakeh-ngakeh maca selawat ngene ya urung iso kok dadak lah pokok banding-bandingno niku yes endi sing iso dilakoni ngoten mawon. Ngaten niku. Ngaten nggih niku. Malih sak terasipun nerangaken masalah donga. Ah niku. Doa napa niku? Ayya al-ula utawi kang awal iku ayyata rasoda ing yen to nginjen-nginjen sapa wong lidu'ahi kanggo dongane wong al-auqati ing pira-pira wektu asyarifati kang mulya kaya umi Arafah kaya dina Arafah wa yaumil Jum'ati lan dina Jumat minal usbu'i sing pira-pira seminggu ku setengah saking nerangaken wong donga niku nggih sak wayah-wayah. Ngaten. Wong donga niku nggih sak wayah-wayah. Sak butoe, sak elinge. Mulane kadang-kadang kula sampean niki kok wangunane diparingi gemaharjan karo Gusti Allah kok ora tau donga, ora tau nyebut asmaku jare Gusti Allah. Terus diel dikei musibah. Ngono ki kok apa to Quran? Kur dikongkon ya Allah kula nyuwun waras. Ya Allah kula nyuwun selamat ya. Lha butuhe kur dikongkon ngono tok disendhal. Cara mlaku ngoten digar-digar ngoten disendhal. Ginya kowe kok lali ngoten. Dadi ndonga niku nggih sak elinge sak butuhe. Isik nganggo Jawa-Jawa ndah. Ndonga. Saking ra tau elenge, saking ra tau ndonga, saking bungae urip nang donya, gak tau ya Allah, biasane karo Gusti Allah dielingno diparingi musibah dhewel. Ngaten lagek ya Allah, ya Allah kula nyuwun selamat, ya Allah kula nyuwun, ya Allah keelekan kula jenengan tutupi, ya Allah donga kula jenengan ijabahi, ya Allah kula nyuwun waras. Lah karepe Gusti Allah ya kon ngono kuwi. Ya kon ya Allah kuwi. Lho ngaten. Ananging sing langkung sae malih kita niku nek donga niku dikengken maksudnya waktu-waktu sing mulya niku dikongkon nganggo donga. Contone kaya malam Jumat, dina Jumat. Dengaten niku. Nah, angel-angel wong ancene nafsu niki ya angel, ibaratnya nafsu niki kaya jaran.
jaran niku nek gak di kendaleni sing tenanan dikethe ya dipaksa-paksa dijak melok jamaah tahlil anu ngene jamaah tahlil enten donga Allahumma ja'al wa ausil wa taqabbal thawaba ma qara'nahu lahu amin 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 lah awak dijak apik ngoten niku lho angele ra kaprah ya yes apik-apik sing model ngoten-ngoten niku ndak ngoten-ngoten niku nggih kula dhewe kok mboten kok ngoten niku nggih kula dhewe sing ngajak apik ning ngene awak niku nggih ya campur-campur krana wong saitik campur-campur krana golek jaminan campur-campur krana ya kula niku nggih nek wayah dina akad legi tahlilan nggone mulya agung mergo ya bar ambek dikon ngisi sate-sate lho ngoten niku nggih ya sembah campur-campur krana apa lah tapi ya Allah Gusti ni atus nglakoni perintah panjenengan ya Allah ya tak perangi ngono lah masa ya wis diketompo lah kula sampean niki nggih Allah ya kok nek menawa ning mbaksone to ning gedang gorenge to ning rokok ya sembah pokoke campur-campur sate masa ya diperangi to kok ya Allah Gusti kula niat lakoni perintah panjenengan ya Allah lah ngono ya wis sampeyan kok dadakan kon apik piye neh kon ikhlas piye neh kon murni piye neh wong buktine ya ranyang wong tengah wengi jerine kon tengah wengi malam Jumat kon sing ya Allah sing tenanan ila hadratin Nabiul Mustofa wa ila hadrati abi ya Allah bapak kula ummi ya Allah ibu kula ha ngono ya ora kok tibake ha ngono ya ora kok tibake malam Jumat ki lho nang tengah wengi nang jajal ya Allah bapak kula njenengan sepunten ya Allah ibu kula njenengan sepunten ya Allah alah alah ya ora kok tidak ya ngorok dah mulane yo sak elek-eleke barang apik melok tahlilan kiyaine maca Allahumma ja'al wa ausil wa taqabbal thawab Allahumma inna na'udzubika min ya Allah amin amin ayo sing ngono wis dienggo sangu mati masa ayo wis ya kanggo nambeli nek ge awan bareng ngrasani wong bermisah barapa le malam Jumat dienggo amin amin la ilaha illallah la ilaha illallah melok kiai-kiai iki ayo mosok ya lebur dosane ngoten awane bar ngrasani wong awane bar misah awane bar ngene bar ngene bar ngene ya bengi malam Jumat di melok jamaah tahlil wa illallah la ilaha illallah la ilaha illallah masa ya rontok lho ngaten lho maksude niku kula sampean niki nggih lakoni apik-apike barang barang elek tegese elek niku nggih wis ngono kuwi wis krana tempe-tempe goreng anget-angetan ning apa aneng lombok aneng rokoke apace aneng kumpul-kumpul kanca ngeten niku yes wis kuwi kok ngeten niku riyen nak ampun nate kula terangaken kula sampean niki dadi wong niku kan kholato amalan sholihau wa akhara sayyi'a ape tuwek loro mati kan ngoten niku. Ya nek awan bar misah bar ngrasani wong bar apa bengi malam Jumat melok jamaah tahlil masa ya. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Lan masa ya rontok. Keterak zikir marang Allah. Lho ngoten lho maksud ini. Wa yurwa annal abda idza qala la ilaha illallah atat ila sahifatihi fala tamurru ala khati'atihi illa mahatha berapa 200 nonton gak ya seorang hamba yang membaca la ilaha illallah la ilaha illallah itu besok akan masuk ke
wadah, wadah sing dienggo ngamali, sing dienggo ngadai ngamal apik niku lho. Kan misoh ngrasani wong, mitnah wong, niku kan diadai nenggone adah ngamal elek, kan ngoten. Lah sing la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim niku diadai nganggo adah kanggo ngadai ngamal apik. Nah niki la ilaha illallah niki nek wis nok nggone adah kono keistimewaane niku keelekan sing nok nggone adah elek sing mestine ape ditimbang ki mung lho kan ape ditimbang niku benjing ben niku iso lebur dengaten dilebur karo lafal la ilaha illallah sing metu sangka cangkeme kula sampean iki wae hatta tajida hasanatan mislaha fatajlisu ila jambiha nek wis padha lebur terus dhe'e lagi anteng gelem awor nanggone ngamal-ngamal apik liyane ya mbah sedekah mbah impak nang masjid mbah jemaah mbah poso mbah ngomong apik niku gelem lelungguhan ning kono. Kula baleni malih nggih nganggo bahasane kula sampean sing luwih luwih jelas. La ilaha illallah sing kita waca niki benjing benteng kene akhirat niku nglebur. Ngamal-ngamal elek niku ngoten nggih. Dhe'e rung gelem leren lungguh jegrek nek gung nglebur ngamal-ngamal sing elek niku terus lagi gelem lungguh jegrek campur ngamal-ngamal apik liyane ngoten fata jilisu ila jambiha pun majalasa qaumun majlisan yadhkurunallaha azza wa jalla illa khaffat bihimul malaikatu wa ghasyiyat arrahmatu wa zakarahumullahu ta'ala fi man indahu udhkur Ulkuru Allah dikira kafir nggih. Majalasa pun niku hadis salajengipun. Hadis salajengipun majalasa qaumun majlisan yadhkurunallaha azza wa jalla illa khaffat bihimul malaikat. Nggih, niki wau kula wekas. Kula sampean niki ing rene tingkatane wong ndek, tingkatane wong nggih. Tingkatane wong dijak apik niku ci angel gitu. Ora usah banding-bandingno. Oh apik ndi? Ya Allah dhewe neng kamar karo nek wayah kumpulan jamaah terus rasa ngono soale awak niki gelem dijak ngamal apik niki lho wis wis ra kapraisan ngoten lho yo mbuh incer jamaah tahlil kumpulan wong akeh mbuh kadang-kadang gelem ya Allah dhewe neng kamar lho ngoten lho jak-jakane apik niku angel ya mulane nggih sak petuke niku wis apik lah sini ki contone sing berbentuk jamaah wong akeh kumpul-kumpul zikir marang Allah niku dikepung para malaikat lan dikrungkepi rahmate Gusti Allah lan Gusti Allah mamerno kula sampean niki dipamerno para malaikat jadi kalau wasir ngoten gampangane ngoten kalau wasi kamu laku kan kalau wasi kamu laku pada zikir marang aku dengan teniku